Halo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku wis bali ya. Saka njuwar nukoke pramuka Kailat tok. Iya. Wis nang omah. Heeh. Ning endi iki? Nang omah. Oh, aku wis ning omah kulon lho. Iya. Ngene warung wis digone wong Bandung sang kontrak. Tuku pramuka tok kok ning nggon njuwar sing isor ngarep iku, ngarep matahari. Tenang wae, Mak. Karo sapa? Ayo nak putih mah ya. Oh. Halo ya. Hujan gini. Iya. Gini hujan. Hah? Wis nang omah. Rame iki bocah-bocah dodolan. Oh. Kanca-kanca sing kos yo teko. Heeh. Murah kok. Ayo sama ayo ning iki. Kabeh bulan kayak gitu. Hah? Kayak gitu loh. Oh ning omah. Murah sampai kali bunyi. Ya. Ya. Murah emang. Mama tuku apa-apa kok. Sayang. Kangen ra ya? Hah? Kangen banget. Iya. Ya sayang. Kangen banget punya di cuy sayang. Lama. Halo. Waalaikumsalam. Hujan lu, kene hujan. Iya.